Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya di siang hari ini sedang ngeyop, tapi ini kepasan udan nih pas tengah hari jam 12. Jadi udane niatnya mendung Lamuk mendung apa man putih. Ini diperkirakan udane awet. awet bos gitu. Oh, jadi ceritanya iki Mister Panjul tak jaluk tulung takon ngepras galengan utawa pondasi, yang mana pondasine kuwi ukurannya geseh miskomunikasi aku karo tukangnya mbiyen. Yo tukang 3 bulan yang lalu miskomunikasi pas posisi aku tak tinggal kerja iki kang idulan 20 cm. Kayak iki dikepras Panjul sudah beres. Pakai mesin manual ya iso dengklek tangane, Bang. Bisa dengklek ya? Heeh. Wih lor. Lah masuk. Ora masuk ya. Nah, dine rampung. Heeh, keren. Padahal borongan 1 juta. Di borongane bos, setengah dino rampung. Wah. Iyalah bos ngono. Dan ini masih ada Lekasan juga selaku tukangnya. Tukang pengigo sing lha iki kaya Iya. kepala tukang itu Kepala Mas. tukang. Ya. Lekasan ini sebenarnya itu asli Bumiayu. Tapi sudah sekitar 30 tahun ning Gunung Kidul ya. Kurang lebih 30 tahun. Ini sebenarnya basicnya nek omongan logatnya ngapak lor. Logatnya sudah mau hilang tapi. Heeh, logatnya semelu Gunung Kidul. Wis meh padha aku wisan. Nek jenenge Bumiayu ini putih. Kelurane Wonorejo. Oh. Oh, nggih, kayak kecamatannya? Nggih. Sirampok. Oh, apa pusat perampok? Tapi sekadung tekan saiki. Sirampok. Kudune isih lek niku. Lah nggih. Kuwi lor. Ini Lekasan asline Bumiayu, tapi oleh kene. Tilek ten mriko pinten wulan, Punan? Sasi pirone jagong rono Nggih. Tak bate. karo aku mbok wedok. Oh, lah nggih. Terus enten sederek-sederek ngoten ya. Si sedulur-sedulur. Oh, nggih. Wis ora. Jadi beliau ini yang masang keramik Kamar mandi. kamar mandi, ngaci, kayak melester jobo. Engko nek wis ra udan tak sepile. Kuwi lur. Karo keramik iki barang Masang iki kuku apa jenenge, Mas? kuku macan. Kuku macan. Heeh. Oh, ning ndi ya jenenge kuwi ya? Iya, lah mbok ning Amerika kono jadi kuku macan. Kuku macan. Kowe tuku ning material Amerika kono kuku macan Ini nembunge. kuku macan. Heeh. Kuwi bos. Tapi nek untuk plafonnya iki Mister Panjul yang pasang loh. Iya. Iki plafon PVC ini Mister Panjul yang pasang. Tak jamin rapi istimewa ya nang. Setengah jam ini. 3 jam ngawur. toh kayaknya. Telung kan eneng sing kleru, aku kan ngeneki. Ah. Lah, motonge kleru ceritane Ya, aku. motong ngawur tenan, nek jenenge Bukane plafon. ngawur tapi Iya. aku jujur aku ning nggon plafon wis suwe. Cuman ning dunia PVC Lah urung urung tahu. Ya wis tahu cuman rak ya. urung lanyah. Urung. Nek plafon ya rawani kalah. Rawani kalah. Ora Ora iki kalah. aku, ora kalah. Nek Plafon Gibson. Cuman nek PVC lagi iki aku. Lagi iki. Lur. Urip ke lampune. Ya, padang bulan. Begitu, Bos. Dan untuk siang hari ini Mister Panjul tak jaluk tulung tak kon ngepras. Ku mau galengan mau gawe. Wih, Siap, Mas. dan berhubung ini hujan yo ngiyup sik to, Bos. Turno iki wayahe sholat dulu, istirahat, rolasan. Ini jam 12 kurang. Kurang. Ki rencanane kamar mandiku tak plaster mubeng sik. Heeh. Kuwi lor kayak lagi di apa jenenge? Aku Yaci. Nah ya patut iki kotak-kotak aku kaget ya, spon-spon. Sik ndi?
Luwes toh? Ya luwes. Dadi ono variasine tenan. Tapi butuh ketelatenan lek nggih. Telatenan. Asline ning kene wae iki ngopo to ngono. Lah nek meneh nek wedine nek gur dipolo sok-soke getut. Ton ora ning variasi. Heeh. Dadi ngomongke nek dikotak-kotak ya seni ya, Mas. Seni no, seni tingkat tinggi. Tak kotak-kotak ini sing nggon anu kamar jadi sing metu etan setan. Tor iki lur, untunge wingi pas pasang plafon kuwi Panjul kuwi ngitunge bahan ki diakehi 3. Akeh soalnya iso dienggo kangene iki. Dienggo blebes. Penting. Karena ngulu ya bingung. Pak Kasan penak rodoan, dadi nganggo kayu usuk kae to. Bae yo iso engko di. Terus kandel tipise beda. Usuk niku. Ki mbok menawa penonton ku ana sing Bumi Ayu tanggane Lek Kasan, bisa komen-komen lur ya. Kuwi mbok menawa Arep butuh tukang apik. nah, nek butuhke tukang istimewa iso ngubungi Lek Kasan. Iki tukang halusan, Bos. Dadi hasilnya maksimal, istimewa, tur elegan. Kuwi tukang kabeh ora ana sing ora tukang. Oh, tukang apa? Kabeh. Oh. Sananu ning wong Bumi Ayu sing arek iki, arek meroyek kena ora malah cerak. Nah, Ya, menawa heeh. Malah cerak. Ning Bisa yo Iki mudik. ya padha wae omah kene ora jelas. dadi ya duka ke. Engko sananu malah kacep ning kono memeng arek mulai ya repot iki. Kebarak wong kono to? Tanggung jawab, Bos. Tanggung jawab, Bos. Kuwi lur. Ya lha iki wis anu tak sepile, mumpung trenceng. Iki lek kon jugruk apik ora kon. Di, Mister Panjul iki lagi ngepras apa jenenge? Joko menang lho nek. Galengan ini alhamdulillah sudah selesai. Bergaring rapeke sithik-sithik. Dan ini garapan Lek Kasan dengan variasi kotak-kotak ngene iki. Yang nah iki ana kabel loro iki bakale arek takne lampu tempel. Kuwi, Bos. Lampu tempel sing kaya lampu Petroma iki. Apa sing anu? Kaya kraton. Kaya keraton. Kraton Danggala. Lah. Ngono kuwi. Lur, ya. Sithik-sithik muga-muga kek Iso ndang nggo lampu. Ora nek kuwi kan blabuk. Ora iso. Ora kena ngampuk padang ora kena ngincen. Mboten nggih. Ora iso no. Tak kira nek Keto, Mbok. Ana wong kepiye ning jero kuwi. tak kira nek ene wong liwat ki topat nek atus arek. Ora iso ngongak. Dadi angin-angin iki berarti. Dan iki mau wis tuku semen neh. 6 sak sik, sementara 6 sak karo pralon. Iki pralon bakal tanggo gawe bak kontrol. Begitu, Bos. Pripun? Rata iki sesuk kenceng sepan dhuwur ya oke. Oke, dadi semen mungkin Lah iya. Lah iya. ora semelang kokean. Lah ora. Ora kokean. Iya, dadi ora Dene arepane wae akeh lho, Pan. Arepane sak. Pasire ya ora usah kuwatir soalnya Sik mondasi. jugane sik akeh tenan kaya bas ini. Arepane sok akeh. Wis setengah rit paling ora. Lah iya aku mau mangkane. Ini karo kono Heeh. setengah rit. Watune barang kae dinggo gawe galengan kae Indonesia ngalor ngetan. Tamane kepiye iso kependem ora sing anu ngene iki. Yo Rada kependem ya. kependem. Pendem Ora apa-apa malah kukuh. Kependem sekitar 30-40 cm. Heeh. Ning maksude efeke ora ana ya? lemahe rata pondasi. Ha nggih. Efeke ora mati ora ngono ya kudu. Ora. Kan sisan Lek Kasan ya. Lek Kasan tereng ngalor ya sisane. Mulai ora apa-apa. Lah kok Bali toh? Ya wis rampung wae tok. Besok nang apane arek piye ngono. Hah? Arek piye ngono arek. Coba
ben opo. Oh ya. Oke. Berarti jaluk sangu langsung iki. Kalian wae nek kuwi. Aja nyusu-nyusu to. Ra ngene iki. Aku ki sing tak utamake pas seduluran, Bos. Heeh. Orang ini iki carane. Pan, terus Pan. Tolong Pan. Oh iya. Terne. Kok tak ndunamu karo jipuk setrika Pan ya? Siap. Tak pulang. Oke. Ya Lor. Sampai nanti lagi. Cukup semene vlognya dan nanti dilanjut lagi. Terima kasih semuanya. Sehat-sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.